Terus niki bukti-bukti nak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku bener-bener nabi, bener-bener kekasih pangeran. Jadi beliau itu tersiksa kalau Allah itu enggak disembah di bumi. Dia enggak bisa ayem, enggak bisa seneng sebelum ana kepastian Allah itu disembah. Pangeran dihibur, nak pancen wong bumi ra gelem nyembah aku, kowe tak dudono Muhammad, malaikat-malaikat ning seputar langit iku kabeh nyembah Allah Subhanahu wa taala. Nunjukno betapa cintane Nabi ning Allah. Kowe kepengin marem, nak Allah iku al-ma'bud, Allah zat sing disembah. Allah itu al-musabbah, zat sing diwacakno napa? Tasbih. Jadi Nabi mboten dihibur, ngomong orang nyembah aku agak apa-apa, mat, sementing kamu mlebu swarga. Itu kan kembali ke haknya Nabi. Paham ya? Balenin ya. Andai kan Nabi itu kayak makom kita, wes wong ra peduli kowe tenan, sementing kowe iku mlebu swarga. Itu berarti kan Nabi hanya dijanjikan sesuatu yang kembali ke Nabi, no? Tapi di sini itu Nabi dihibur dengan sesuatu yang kembali ke Allah Subhanahu wa taala. Kowe ora usah susah Muhammad, aku sebagai pangeran gak disembah. Aku gak disembah ning bumi iku ora masalah. Kon ning langit akeh sing napa nyembah. Nabi seneng. Kon Nabi iku butuhe Allah iku disembah. Maqam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kelasnya mulane wong saleh-saleh ki ngoten ya. Wong saleh-saleh kiai-kiai saleh krungu kabar wong ra salat dadi salat seneng ora karuan. Padahal yo ora entuk dhuwit. Krungu kabar ana kampung Abangan. Kok saiki ana masjid, seneng ora karuan. Berarti kiai tenan. Sing rapati tenan ngenteni diundang. Maksudnya ngenteni paham. Ngenteni diundang maksudnya rada entuk ngono rada seneng. Tapi nek kiai tenan iku sekedar krungu kampung Abangan apa? Ana salat, ana masjid, ku meneng ora. Wayem ora kan. Iku wis makome falladzina inta rabbika tabbihuna lahu billaili wan nahar. Nabi itu. Kan jelas ada kata inta rabbik. Dan itu pola itu diulang-ulang. Karena Nabi susah mesti pangeran ngibure fasabbih. Hamdi rabbika pokoknya dihibur bahwa orang lain tidak mau tasbih lah sementing ke mau. Tidak dihibur misalnya fasilitas ke mlebu swarga kan barang karuan. Ini Nabi tetap luweh terhibur. Nak kabeh dibalekno ning Allah Subhanahu wa taala. Mane fa in istakbaru falladzina inta rabbika yusabbihuna lahu bil-laili wan nahari wa hum la yasam. Jadi tambahi wa hum la yasam. Kali santri-santri kan yang mau tasbih mbek pangeran, tapi kan dokseran, oh. Dokseran kadang mau tasbih, kadang ora. Nah, istighosah payu istighosah. Nah, ora ya serusah napa? Istighosah. Nah, malaikat ora la yasamun, ora tau bosen. Yo gak ngenteni undangan, ora ngenteni orderan. Paham ya? Ya ora ngenteni dadi lakon, ya ora ngenteni dipasang no podium. Paham gitu, tetep maca napa? Tasbih. Paladina mongko te wong akeh inta rabbika ana ing sandinge pangeran sira fal malaikatu mongko te malaikat isabbihuna iku maca tasbih sapa ladina. Kaluna tegese maca salat sapa ladina lahu maring Allah billahi ing dalem wektu bengi wan nahari ing dalem wektu wong halete wong akeh la samuna iku ora padha bosen sapa wong akeh. Wong akeh mriki malaikat la yamalun tegese ora bosen sapa ladina. Wa min ayati lan iku setengah sing pira-pira ayate Allah utawi annaka tarol arta. Annaka sak temni sira ayuhar roi siapapun taro iku ningali sira al-ardo ing bumi. Kok tingali khasyatan ingkang kering. Ya bisatan tegese ingkang kering, khusyuk manane kering. Kering iku manane wedi. Iku manane boten aktif. Tanabata tegese ora ana tanduran mujud fiha ing dalem arat. Boten aktif bumi yang tidak aktif tumbuhkan tanaman. Fa idza anzalna mongko nalikane nurono ingsun alaiha ing atase arat alma ing banyu. Ihtazzat mongko gerak apa arat. Taharrokat tegese gerak apa arat. Maksudnya boten gerak gempa tapi gerak apa mereaksi ingin menumbuhkan apa tanaman. Warobat lan melempoh apa arat. Intafakhat tegese melempoh apa arat. Wa alat lan munggah apa arat. Macane alat kesang kota ala ya alu uluan ya. Konten tak mati, alife ilang dadi napa? Wa alat. Alife ku ilang mergo bawaan iltiqaus sakinen. Innal ladzi sa'atam nadat ahya kang uripna sapa ladzi ha ing arat la muhil mauta yektene dat sing iso nguripno wong-wong sing mati. Inna sa'atam wa ta'ala la kulli ing atase saben-saben perkara iku qadirun dat sing jelas ya dados termasuk ayat Allah Ta'ala itu di sekeliling kita. Ini termasuk kecerdasan umat Nabi. Jadi kalau ada kitab Khilyatul Aulia. Min gobawati umati Musa. Umati Musa itu goblok. Mulane darani mukjizat itu ngenteni pertunjukan sing kaya air
Lah Nabi Musa terus dadi napa? Dadi dalang. Padahal itu kan yo lucu. Lune ngeten. Nak ndekne nganggep ngono iku ora mungkin, ora iso. Masuk gawe bumi ya ora iso. Gawe tanaman tumbuh ya ora. Mukjizat kok ngenteni pertunjukan koyo ngono. Iku nak diterus-terusno nabi kabeh terus kon koyo tukang sulap. Jadi nak ora duwe sulapan sing koyo ngono, akrobat kabeh. Ayo repot. Paham ya napa? Tapi nak umat Nabi ku cukup apa sing ning sekelilinge iki wis nunjukno nak kita iku ajis, kita iku lemah. Delok nyamuk iki yakin ra iso gawe. Paham ya? Delok bumi kering terus dadi numbuhkan lagi ya kita yakin ra iso gawe. Paham ya? Lah nak ngono mukjizat iku ora kudu barang spektakuler. Apa wae sing ngapesno kowe nunjukno nak kira mampu ya jenenge mukjizat. Iku mulane cukup wa min ayatihil lailu wan naharu wasamsu wal qamar wa min ayatihi annaka taral arda khashi'a. Ora usah ngenteni annaka taro asa Musa dadi hayatan, paham nggih? Annaka taro asa Musa misale itu apa iso ngeringno napa? Tajuful bakhra iso ngeringno napa? Segara. Umat Nabi ku saking cerdase cukup ndelok mukjizat keseharian sing kabeh nunjukno lemah kita sangka ngelola bumi iki, ngelola donya iki. Kabeh namung kersane Allah. Maksud innahu la yastahi ayyatriba masalam ma ba'ud. Cara kowe dadi nabi ne umat Bani Israil ya lara tenan. Nabi Musa kurang sering nggawe pertunjukan, mulai tongkat dadi ula sampai tongkat ngeringno segara. Nyatane ya dibuli terus. Jadi ketika ning padang pasir, umat Musa golekno mangan cepat apa saji. Masyhur kan, padahal wis anzalna alaikul manna salah suci kono mangan. Bareng pakanan cepat saji ning kono kan rapate ana sambele, no. Lho cek protes lan nasfiru ala tu'ami wahid fatulana. Iki piye kok makanan cepat saji iki kurang lauke kok. Kurang sayuran, kurang lauk lan nasfiru ala tu'ami wahid. Ruwet. Anak umat Nabi ku mboten. Ngelola tanduran yo yakin iku kersane Allah. Kabeh. Wong kowe ku nundukne bojomu ora iso. Kok ada nundukne awakmu dhewe ra maksiat ora iso. Masuke pah-pah sok-sokan saleh iku. Ya bludas-bludus napa maksiat. Tapi iku wis cukup. Iku nunjukno cerdase umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lane kuntum khairan apa ummatin. Kita ini umat terbaik. Kok cepet paham. Kang nopo wae cepet paham. Omene terangno pentingnya babon tambah paham. Pentingnya duit tambah paham. Cepet. Nek terangno tafsir ini rodok lelet napa? Rodok goblok pancen. Nek diterangno ilmu berat sithik rodok goblok. Nek terangno pentingnya babon cerdas. Jajal misalnya dikabari, swarga iku ora ana babon, mau anane angin. Kira-kira kowe tertarik mlebu. Kira-kira kowe tertarik mlebu to? Sale swarga fasilitasnya pemandangan indah. Gak ana babon. Kowe tertarik gak? Mesti takut. Lah terus piye Gus? Ora piye-piye wis ngono tok, mesti do. Waduh, mesti do keberatan kan, no? Opo wae. Ya dadi teng kitab-kitab diterangno. Dadi wong kudu bangga dadi umat Nabi. Mulane ra usah ditunggoni nabine saged. Mergo ketika Nabi mendamel panduan Quran, mukjizat itu ada di sekeliling kita. Makane mukjiz iku barang sing ngapesno manusa sangka berbuat yang sama. Mukjiz iku maknane apa? Ngapesno manusa. Nah, umat Nabi untuk merasa apes ora usah nunggu pertunjukan misalnya ana unta metu ke watu kok zaman Nabi sinten Saleh. Ana tongkat dadi ula kok zaman Nabi sinten Musa. Ana nabi dibakar ora kobong kok Nabi Ibrahim. Mulane umat Nabi wis ketemu kiai wis seneng. Ora usah ngenteni kene dobongse. Terus buktine ora napa kobong. Kiai ini ora tau dites kon Surabaya Madura kon mlaku ngono ya ora. Senumpak mobil Innova ya tetep dicucuk. Dadi ra perlu dites apa? Pakai tongkat kiai ya ora ngono. Dadi cukup dilatih keseharian kita iku kabeh iku bukti nek Allah kuwasa. Ndelok nyamuk ya ayate Allah.
Paham nggih? Delok wong melarat guwendut ya ayate Allah. Wong melarat kok lemu, napa? Ya bahagia. Melarat lemu ya seneng. Paham nggih? Ya seneng. Jadi ku kabeh ayate Allah. Nah umat Nabi Musa gak ngenteni ayate Allah, ngenteni halal sing spektakuler. Dadi aneh. Kan yo kesel Nabi niku. Bar tongkat dadi ula, bar iku nggo nyeblak segara. Bar iku njuk pakanan cepat apa saji. Ribet napa? Napa? Ribet. Umat Nabi Muhammad itu mboten. Panen ya ayate Allah, ora panen ya tenang wis. Kere ya tenang. Wis modele iku. Tambah kere tambah sering ngopi ya sewantene. Bojone cerewet tinggal beda barokol kopi santai. Ditakoki kenapa ora beda bojone ning omah ra kena dibeda. Beda ning omah kena piring no. Ya tapi apike de komitmen ya ora tau dosa gedhe. Makome ya wis ngono no. Ya ora iso dadi wali tapi ya alhamdulillah ora nglakoni dosa gedhe. Ya wis pokoke urip apa. Pokoke urip no. Tambah melarat tambah bahagia ning Indonesia. Melarat terus main wisata. Segara didelok. Dari pemandangan sing indah. Makanya ning omah ruwet kan. Dadal kene omah delok bojomu terus suwen. Ana apa delok terus. Ya akhirnya delok sing ora ngamuk kan. Nah, bareng delok sing ora ngamuk setan wis menang. Lho, jute wis maksiat. Bareng setan wis menang engko wae wudu ya wudu terus nangis istighfar. Wah, setan nangis meneh. Engko kumat meneh. Ngono iku wis nganti mati no. Mencen ra wali. Wis ngono wis lumayan no. Ngajine cek bab innal hasanat idhibnas. Iya, wis ngajine tok kono tok napa ngajine makome makome ra wali wis ngajine wa'at bi sayyatal hasanata tamhu. Makome ngaji ngono. Ora urung makom mafi qalbi illa wa ma fi jaybi. Misale ngono tenan ya ora ana wong ngandel apa.